Alhamdulillahirabbil alamin. Matur suwun kunjuk panjenengan Gus Maulana ingkang sampun paring maidatul hasanah. Wilujeng rawuh, wilujeng lenggah kagem beliau Romo Kiai Haji Alamul Huda masyhur. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Rene wektale sampun radi dalu kalajengaken pitutur luhur utawi maidatul hasanah ingkang badhe dipun wedhar sabda panjenengan Romo Kiai Haji Alamul Huda masyhur saking Bojonegoro lan saking pamulitipun Bapak Suyitno Dalasan Ibu kunjuk dhateng panjenengan Bapak Kiai Haji Alamul Huda kepareng nutup kanthi wontenipun barokah doa mekaten Yai. Hadirin wal hadirat, monggo kita siamaken rohani utawi batos kita piyambak-piyambak kangge mencerap pencerahan ilmu saking panjenengan Bapak Kiai Haji Alamul Huda. Mugi-mugi kanthi kula jenengan saged mencerap ilmu saking beliaunya, bentuk gesang kula jenengan semakin terarah kathah hidayahipun Allah ingkang kaparingaken dumateng kula jenengan temahan, kula jenengan kamanggi kawulujengan lahir batin wiwit donya ngantos wontene akhirat, amin ya rabbal alamin. Pramila dumateng yang mulya panjenengan Bapak Kiai Haji Alamul Huda wekdal sakcekapipun kawula aturaken sumangga Yai. Allahumma sholli ala Muhammad. Tala'al badru alaina bil thaniyadil ada wajaba syukru alaina mada'an lillahi da tala'al badru alaina modelnya ndelok aku modelnya kaya piye ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Assalatu wassalamu ala rasulillahil karim sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Dumateng para kiai, ibu-ibu nyai, para bapak, ibu ingkang minulya, pejabat wonten-wonten saking bareng Republik Indonesia niki, sekar bareng. Kan bareng niku ada wonten 5 dusun nggih. 5 dusun. Wombotenan termasuk ya kathah sampai teko pinggir alas sing waduh niku nggih. Daerah Kalimas. Kula nate teng Kalimas beto wilis yang kalih bojo kula mriku. Ngetekaken masjid dateng mriku kaih lare-lare. Muga-muga bareng niki termasuk desa sing dislametno dening Allah saking azab. Pergi saniki situasinipun pandemi internasional sing kula panjenengan sedaya nggih mireng, tapi ya rapat tok di apa ya, gak patah diperhatikan karena masalah wis bungkel. Saiki rada bungkel sebabnya tak delok seniki sing nganggo masker ya rapat eneng.
Berarti wong bareng iki wis kebal saka Covid-19 iki. Delok modele kok wis gak patok nganggo dadi ya mau tenan los, tapi mengko los ya los tenan saka penyakit ngono ya. Sebabe saat iki teng Bojonegoro yang sudah terpapar untuk saat ini 42, yang meninggal 49, kurang sitok 50. Tak delok kayaknya wong bareng babar pisan. Monggo menawa wae sebabe niku ya nang sawah. Panasen terus. Nek gelem panasen insyaallah panasen terus ya ora gampang kena penyakit niku. Para bapak ingkang minulung ngantos saiki sekolah ya rung iso mlebu. Kejaba sing nang pondok. Dan iki yang daring sampai wong tua sampai lempok urusan daring sampai ngapalo Pancasila, termasuk wong tuane ya ikut mau ngapalo Pancasila. Allahumma sholli Muhammad. Para bapak ingkang minulya, ibu-ibu niki wau sampun dipun dawuhaken kathah saking pembicara ulung sepanjang. Naminipun sinten Ustaz? Wawan Gus Maulana, Masya Allah, ngapunten pancen wis ngerti tetapi urung ngerti artosipun asmanipun. Para bapak ingkang minulya, kula panjenengan sedaya niki dipun paringi dening Allah luar biasa kesempatan. Jek wonten sempat kula panjenengan sedaya nglampahi kesaenan amargi kula panjenengan sedaya niki gadah kewajiban. Sinten kemawon tiyang sepah niku punya kewajiban. Kewajiban wong tua ki aring telu. Nomor 1, nek duwe anak dikaono anak sing apik, asmanipun dipun paringi asma ingkang sae. Fal yuhsin ismahu. Nek duwe anak diparingi anak sing apik, ampun dipun paringi nama sing ketoke medeni. Jenenge Gendruwo. Dikai jeneng Gendruwo sing kenapa? Lare niku kalau diberi nama yang bagus itu sebagai lambang donga dumateng ngarsanipun Allah. Donga. Kalau kita diberi nama yang bagus insyaallah nek dadi apa-apa ya rondo PD. Jadi bupati nek jenenge Abdurrahim, terus Joko Santoso nika rondo pena. Tapi nek dipun paringi jeneng lang blending ngomong ngoten. Kira-kira suatu saat lang jadi bupati atau gubernur, terus peresmian jembatan. Para bapak ibu niki jembatan badhe diresmikan dening Gubernur Dr. Andes blending ya gak pede akhirnya endi to wonge modele wetenge kaya apa. Padahal niki sebabe asma niku penting. Ya, asma itu termasuk alamul huda. Ya. Nah, ciriku ya apik ngoten. Piye gak apik wong alamul huda ya nama pasaran. Dadi jenenge huda niku pasaran. Nang Tuban kuwi bupatine jenenge Huda. Eneng musala ya jenenge Huda. Eneng madrasah ya jenenge Huda. Eneng bakul tahu ya jenenge Huda. Eneng wong ganteng nang ngarepe sampean ya jenenge alhamdulillah Huda itu nama pasaran. Saya nek paringi asma, paringi Huda, mon Sabil Huda, Miftah Huda, pokoknya neng Hudane. Biasanya niki wonge renes nang modele. Para bapak ingkang minulya niki asma niku penting. Lah niki nek jaman saiki jenenge bocah iki macem-macem. Lah iki sing disunatno iki sapa? Kevin ya, Kevin. Kevin kelas berapa? Kelas 2.
lagi direjakno saiki. Kevin Septian Ramadan. Kevin Septian Ramadan iki anak-anak kula wis kelas pira? Kelas 2 ya. Berarti disunatno 2 tahun yang lalu ya. Setahun yang lalu ngerjakno saiki. Ya entar sing ngerjak ning sing nyunatno iki kira 3 tahun kepungkur lagi direjakno saiki kan. Tapi niki Kevin iki wis kelas 2 teng Pondok Pesantren Arsyid. Niki wis kelas kali. Jenenge saiki bocah saiki jenenge model ngene iki. Kevin Septian Ramadan. Bocah saiki. Riyen jenenge ya Janio. Jarwo niki wong-wong di biyen. Produk-produk agak lama. Lamane rondane Jamiin kan Sukimin wis rene. Tapi selari saniki Kevin, Dita Pradana, macam-macam nek saniki niku. Duka nek benjing malih. Insyaallah enggak ada yang jenenge sakaratul maut ya reneng. Artosipun berilah nama itu sebagai lambang doa supados kula panjenengan sedaya kuwi anak niku gaya APD dan sekaligus dados lare ingkang bijing sesuai dengan harapan orang tua. Diberi nama niku maksudnya. Dan ini kok nggih namine Kevin ku artine biyen sing ngerti wong tuane. Kevin itu artinya bocah ganteng, Septian ki yo ngono pokoke. Aku ora ngerti Septian ki apa bahasa. Artosipun niki jelas karepe niku sae. Para bapak ingkang minulya, kewajiban tiyang sepah niku ketiga nomor kalih inggih menika nek wis ya fa'adabahu niku ya ditata gadah anak niku nek iso ditata dididik sing sae sebab sakniki lare niku nek ora ditata sing apik niku menjadi beban datang tiang sepah. Subhanul yaum lijalul ghad. Saiki bocah nom tapi somben jadi wong tua. Dados istilahnya miratul mustaqbal. Miratun itu artinya pun gambaran napa nggih cerminan masa depan. Miratul mustaqbal. The mirror of tomorrow. Nah, itu bahasa Inggrisnya. Dia Mas baleni Mas. Aku tak karange sik. The generations today as the mirror of tomorrow. Jajal baleni Mas biasa. Sekarang ini anak muda itu adalah sebagai cermin masa depan. Nek saiki generasi niku apik, generasi ini berkualitas, insya Allah benjing dadi wong tuwek niku wong tuwek sing genah. Mulane bapak-bapak padha ndekek putrane teng tempat-tempat pendidikan sing genah. Tujuannya sapa? Benjing nek gedhe niku lho, nek wis dadi wong tuwek kuwi bener-bener jadi generasi sing nyenengno wong tuwa. Sebabnya saat niki kathah lare nem sing nyenepno wong tuwa. Nggih napa nggih? Akeh tiyang niku nyenepno wong tuwa. Sebabnya napa? Karena memang mungkin penempatannya kurang pas di dalam pendidikan. Muga-muga nek didekekno sekolah pun dimawon, tapi jek ning ngajine apa maneh teng pesantren. Sebabnya nang pesantren niku 24 jam ditata, Pak. Diulang. Iki sampai iki cah harus kelas berapa sampai ini? Kelas 3. 3 apa? Kelas 3 aliyah. Berarti 6 tahun ya. Ya, 6 tahun. Di pian sampean ku elek ngono saiki ya kok malah nemen. Gak ini ganteng. Ini anak kula niki. Kula nek teng putih-putih niku biasa lho kok iki eneng kene. Allahumma sholli ala Muhammad. Mila para bapak ibu jenengan gadah putra itu sakniki harus hati-hati. Karena sakniki lare nom kuwi ibarate ngono kaya woh-wohan.
wowoan sing wis kemrokot. Kan kemrokot iki ya. Dados kados wit kados wowoan pelem ngono kira-kira wis kemlampu. Lah iki cah wedok nek cah lanang nu kira-kira ya kaya codot. Nah. Nek eneng codot lewat terus eneng jambu sing kemampu kaya ngono kuwi, kira-kira codote mampir apa mboten? Hei codot. Maksudnya jelane codot kuwi lewat terus kok eneng jambu sing mateng yang jelas codot iki mampir. Nah wis mampir kira-kira codot iki meneng wae didelok tok atau dikrokot? Didelok atau dikrokot? Dikrokot. Lah dikrokot nek wis dikrokot kira-kira jambune kuwi didol payu apa ora? Ya karek masa didol monggo Pak niki jambu pun krokotan. Kira payu lho mboten. Artosipun bahwa di dalam menanamkan pendidikan kepada anak-anak harus dilakukan tahdzibul akhlak. Napa niku tahdzibul akhlak? Penguatan dan pembentukan akhlak. Saniki niki Masya Allah mencari generasi yang VUTW, varietas unggul tahan wereng. Saniki angel sebab kathah wereng-wereng luar biasa di dalam nopo? Di dalam mengganggu generasi saniki. Generasi saniki utama gangguanipun niku niki lho Pak. HP. Wabeh nyekel HP lari-lari niki. Lah HP itu iso dadi malaikat, ya iso dadi setan. Nah jadi malaikat kena dinggo ndelok pelajaran, saniki daring kayak nggo ndelok apa-apa kangge ngaji iso. Tapi yo HP yo iso dadi setan, iso dadi setan gepeng. Sebabnya napa? Ini kadang-kadang bocah ningali sing didelok macem-macem. Nggih napa nggih? Sing delok ora bocah tok. Wong tuwa bere ya delok model-model. Nggih napa nggih? Ha sing nggih meniki nglakoni niku. Niki hati-hati sakniki. Mulane situasi dunia kados mekaten wis bocah ora oleh niki nembe mawon ada berita dari nembe mawon ada berita dari saking perlindungan anak orang ibu dan anak niku ada anak yang masih SMP, masih tingkat SMP, ada yang masih kelas 1 sekitar SMP sekelas sanawi SMP niku lho. Karena daring orang tua mergawe nong jaba terus akhiripun lare niku belajar bersama. Pertama niku nggih biasa-biasa, akhirnya karena napa ningali HP model-model niku akhirnya diperpraktekaken, akhirnya menjadi kaya hubungan suami istri. Naudzubillah. Akhirnya ada hampir 100 anak kejadian teng Kabupaten Bojonegoro niki. Mulai kedah hati-hati Pak saestu patos kula panjenengan sedaya kene anak niku dididik ingkang sae insyaallah ke depan niku punya generasi yang baik. Tetapi nek kalau saniki wis dibeno wae mbah sak karepmu ya akhirnya ya jadi bongkeng. Akhirnya ke depan ya punya pemimpin yang bongkeng. Naudzubillah min dzalik. Mulane kula panjenengan sedaya niki gadah anak monggo anak niku iso dadi musuh, anak kuwi iso dadi kebanggaan. Anak niku dadi kebanggaan. Ene wong sing stres teng negeri Itali. Jenengan semprep negeri Itali, Pak? Dereng. Padha wae. Itali niku kira-kira nang kulone Kalimas ngono lho.
Waduh Pak, dari tempat pinggir Afrika tapi sebelah utaranya Afrika, negeri Itali. Niki ada orang tua senep krana anake. Naminipun nek wong kono jenenge naminipun Aristoteles. Aristoteles Onassis. Oh, jenenge wong kono kok ya dhewe to. Mosok wong bareng jenenge Aristoteles. Niku gadah wong sugih gak karuan. Duwe pesawate niku pribadi gak kurang saka 10 pesawat pribadi pasti kanggo munggah dhewe dicupir-supir dhewe niku. Ana gadah hotel niku gak kurang saking 150 hotel. Wadah gadah anak loro ki rondok nakal, bapak sugih gaprah. Naminipun Alexander Onassis. Bapak iki bapake jenenge Aristotle Onassis, anak lanange. Anak loro jenenge Alexander Onassis. Lah anak putrine namanya Maria Onassis. Kono iki kono Marga Onassis. Aristoteles sugih, duwe anak loro. Ibuke niku ndelok anake ra gelem sekolah macam-macam loro, Pak. Akhiripun dadi matine krana anak iki gak nurut. Ingkang Alexander Onassis niku senengane keluyuran, ora tahu gelem ngurus wong tua, ora tahu gelem mulih karena sugih, hidupe hedonis niku hidup berfoya-foya. Sing putrine iki naminipun Maria Onassis, dari wong kono ya nang kene ya Kimeng ta sapa? Jenengmu sapa Le? Arifuddin, Muhammad Arifuddin gak wong bareng karo wong Bojonegoro. Niku Arifuddin kono ya jenenge ya Alexander Onassis. Lah niki bapake akhire sendirian sedih. Lah anake iku ora mikir wong tuane sugih iki ternyata tidak menjamin. Nalika Alexander wangel men jenenge wong Itali kono ora wong kene. Niku saking ora tahu gelem ngrumat bapake senengane hedonis, hidup berfoya-foya, niku miber Pak. Numpak pesawate dhewe. Numpak pesawat nek kita niki numpak sepeda motor GL Max ngono. Utawa numpak napa niku lho, saniki lari-lari ninja. Niku numpak pesawat pesawate dhewe, ora numpak dokar. Numpak pesawat dhewe. Lari nem numpak pesawat dhewe. Dalam keadaan mabuk, bakdo pesta foya kali kancane mabuk. Begitu mabuk numpak pesawat dhewe di starter mboten di starter dijeglek karo kaya beda motor mboten ya. Oh pesawat. Jika naik pesawat nate, begitu numpak pesawat Pak, karena numpak pesawat ini, numpak pesawat dalam keadaan mabuk. Terus, nah, siambake betul semeret. Tengah jengi itu ada apa nggih? Wonten gunung. Pukulan Salak, Gunung Salak. Ngoten. Tenan to. Nah, akhirnya napa? Mati kebakar ajur. Krana napa? Krana kiyambakipun nyupir dalam keadaan mabuk. Mulane Pak Dawantor ya iso aja mendem cah. Mendem iku rata-rata kecelakaan itu karena mendem. Mati Pak. Begitu mati bapake krungu langsung stroke bapake. Begitu stroke anake sing wedok niku duwe kekayaan samono kae. Niku ora kok mengabdi kepada orang tua, tapi malah gendaan karo wong Rusia, anak muda Rusia. Minggat Pak. Mboten teng griya, minggat saka omah, melok gendakane nang Rusia. Bapake krungu langsung mati. Akhiripun bondo ternyata tidak bisa menjamin seseorang itu bisa bahagia. Ternyata
pendidikan itu penting. Mulane Rhoma Irama nate. Jadi dalam kehidupan itu kan, di dalam kehidupan itu bahwa kita tidak boleh menyangka bahwa nek wis sugih duit terus bahagia. Urung karuan. Nek wong rapat tok duwe gak bahagia. Kathah tiyang ingkang ya bakul apa wae tapi itu uripe seneng. Nek wong sugih niku uripe gak tenang kathah. Dengan tingali sing wong rata-rata cepet mati niku lak wong sugih. Nggih napa nggih? Tingali wong melarat ora patek sugih. Ora patek cepet mati. Mane sing penak ki ya sugih tapi suwe matine ngoten lho. Tapi sing penak tapi karepe. Sebab wong sugih niku biasane wong sugih nemen nek sugih wong bareng kan ora patek akeh. Sugih wong Jakarta ngono lho, duit triliunan. Duit triliunan dijewer 100.000 niki ngubengi Bojonegoro gak entek. Dijejer. Nek ngantil jajal to. Desa mono. Tidak jaminan ada wong bakul caung ini kadang-kadang yung guyang-guyu karo ngerengeng-ngerengeng karo nyanyi-nyanyi Jawa itu biasa. Aneng wong sing sugih yuk jasinan niku hatinya malah loro. Sing dicekel-cekel karo KPK niku enten bakul terong. Aneng bakul terong sing cekel KPK. Mboten enten to. Sing cekel rata-rata sing sugih niku. Mbah duwe sapa sing dinten. Lah niki bahwa kaya gak jaminan untuk bahagia, miskin pun kurang gak patok duit maksudnya. Nah saiki golek wong miskin iki kangelan. Wong gak patok duit wis melarat ngono wis. Melarat ya gak mesti dia itu bersedih. Mulai Rhoma penyanyi. Qala Rhoma Irama. Tak nyanyi sadik ya. Badhe niki pun. Begini pun nek kataan mungkin blenek. Qala Rhoma Irama. Qala Rhoma Irama. Aku tak mikir sih. Nah, kata Rhoma Irama, tak berarti yang kaya selalu hidup dalam kegembiraan. Tak berarti yang papa selalu hidup di dalam kesedihan. Sedih dan gembira sama diberikan, semua akan sirna, ganti dan berubah. Tidak peduli siapapun dia. Sampean bengong suaraku kono kaya black ceblok tak asli HP ngoten. Allahumma sholli ala Muhammad. Itu artinya bahwa kebahagiaan itu gak jaminan karena dia kaya atau dia miskin. Mugi-mugi mawon kita niku ya bahagia, ya sugih tapi ya bahagia. Muga-muga sing ora patok duwe dhuwit diparingi dhuwit kali Gusti Allah. Amine kok ora patok ngandel karo aku cah. Muga-muga sing ora patok duwe dhuwit. Muga-muga sing ora patok duwe dhuwit niku diparingi dhuwit dening Gusti Allah. Amin. Ya lewat mergawe menengahe ceblok ya ora ngarah. Mergawe. Ta muga-muga diparingi dhuwit sing barokah. Amin ya rabbal alamin. Diparingi bondo ingkang sae. Amin ya rabbal alamin. Niki para bapak nomor kali. Kewajiban tiang sepuh nomor kali ya kaya ngene iki ngitano. Ngitano dalam rangka njaluk donga. Dongano supaya kula panjenengan sedaya anak iki, anake sing dikhitan kuwi didongakno muga-muga dadi lairane ingkang saleh, gitu. Nomor 3 nomor kalipun ya muga-muga somben nek dadi pemimpin ingkang sae silangi itu untuk apapun seteng keluargane itu iso bisa membawa bahagia. Nggih. Nomor kalipun kaki